Cak Ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wong dadi impenku wani sumpah apa njalukmu Cahayu jok goyang lali anak lali bojo lali wayah lali betung rasane wong lagi gandrung pilih bacut apa pilih murung yen murung tak trimo-trimo gantung nang wit kencur malaria apa malah rindu sedina kok rasane seminggu nang awak marak kekuru numpak do kareng lapun ning wulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak ala aduh bingung anakmu kaya wong kemblung kapan diko paring pitulung iwak acucut mlebu ning karung kepacut alias kadut ngentekke sawah ngentekke kampung dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Duh Cahayu jok goyang cengengesan lali anak lali bojo lali wayah lali betung atung rasane wong lagi gandrung pilih bacut apa pilih murung yen murung aku tak gantung ning wit kencur malaria apa malah rindu sedina kok rasane seminggu nang awak marak kekuru numpak do karep lakon ning wulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak ala aduh bingung anakmu aku yo wong kemblung kapan diko paring pitulung iwak acucut mlebu ning karung kebacut alias kadut entek sawah entek kampung